Nyoto wani tosu lestya pantes titis sing bedari Nadyan kenya saka desa lele wane mila ngoni kasmaran jroning ati nyawang citra muwung ayu rino wengi sun pinto muga bisa hanya pangajapku lakon urip aja sok gampang janji wong manis yen to amung lames becik aluwo prasaja nimas ora agawe juwo jebul namung lames kaya ngenteni tukule jamur ing mangsa ketika aku iki prasasat lorotan antuk jambi mbok aja amung lamis kang wis tatine banjur dides akeh tulodo kang demen citra urip koso pilih ngawiji anti kang suci tanggung bisa mukti
12 ingkang mijil saking tlatah bangun Munjungan Trenggalek. Nanging aja teka karo anakmu.
padha lima waktu padha lakonana aja milih karo bojone tangga aku biyen tukang mabuk tukang judi maling rondo wis tau tak keloni alhamdulillah saiki wis mari sampun tobat kula badhe belajar ngaji molimo ayo padha lakonana madat-madan mabuk judi lan percaya jaman edan saja wis tondo-tondo gunung cukruk segara amber golek nyawa kula sumpah boten badhe tindak murka becik ketitik wong ala ketara duh Gusti sudah nentu sapuniki kula tobat ajeng terus belajar ngaji Pak Met kali Pak Bonasri Kenare sing pasti kudu bisa wong sing tak sayangi lunga suwe ning Taiwan ra ono kabare apa kowe ora kangen tak pikir tak kangen apa kowe ora krasa sejatine aku isih tresno aku mung memuju ning Taiwan muga enggal bali panggayomu bisa kumpul kaya biyen kae otak jagat madung campur badung pasar jarene toko tahu mesedina tak enteni kok ra metu tak lebone pasar wis katon sepi bakul-bakul dagangan dikukuti tak goleki ning lore pasar siki jebol pacarku digodho blantek sapi pacarku ilang jero pasar kunut duwe pacar kok lunyu kaya welot pacarku ilang jero pasar kunut tak sayang-sayang jebule kok malah mrucut mbok menawa kuwi dudu jodohku aku kapok duwe pacar baru pasar ngunut kang dadi seksi bisu pacarku ilang gara-gara bakul tahu
dilarani. Yo Pak Pedhut, kok menawa tasih wonten mriki. Ngapunten Mas. Jangan lompong lawi lele. Cakep. Penak bojone wong. Piye? Terusno. Kentung. Iki engko gendinge tayub gekno Gonggomina. Gonggomina kawit mangkate urung eneng tak rungokne. Pak Wasis Gonggomina, Pak. Nggih. Mbah Goseng ngresakne Gonggomina daleme Salawates sanes daleme Nganjuk lho nggih. Ning nuwun sewu Mbak Wilis. Pripun Mas? Niki wonten sesepuhe saking Sukamara Seneng. SMS. Pripun? Mangke bajute apa sih usum to Mas SMS saiki? Ya panggah WA. Oh, malih WA. Mangke Kang Mas Negro budalipun Liwung versi jaranan, bajute dateng Gelok terus menyang Gonggomina daleme Nganyuk, nggih. Ya. Berarti mubeng iki engko Mas. Mubeng nggih tepung, ya. Iya mangga wong ayu. Saiki Gonggomina. Urung. Entek niki mantun. Ya. Biyen madu dadi racun. Ji. Racun Loro. madu dadi ketut. Wong tresno yen dilarani. Yen ra kuat kowe tak pateni. Isik Mas tebake. Rasane yen dilarani panggah iling tekane saiki atiku kebajot lara mergo kowe tega mentolo apimu mong ana lambe cepamis kabeh katresnane ning ngarepku kowe tresno ning burine malah gelem liya Pak Daud wonten dawuh. aja nganti
kaya ngono kuwi aksimu eko mentalane ngrebut katresnanku kawa minggat sulastriku bojoku teko tegane kowe ngrebut bojoku dang baleno sulastri mulih ning aku kaya wis ora kuat rasaku mergo aku tresno karo bojoku sulastri mbok yo eling enggal bali rino wengi aku mung tansah ngenteni iso kumpul kaya jamane semono urip bebrayan ayam tentrem dadya mulya Mas Tomo. ana satriya saka desa Palu Amba damar wulan ya damar sasangka lara lopo suwita ing Majapahit ditampa ning damar wulan dikon ngarit anjas moro kembang arung kepatian nandang tresno marang damar wulan aja pae ratune kencana wungu makse kenya dasar pasuryane ayu Prabu Minang jinggong lamar ditampa perang gede ngamuk-ngamuk gawa-gawa lamar wulan maju perang ing lambangan bisa menang boyong waita buyegan damar wulan wini sudah dadi ratu anjas moro dimaru kencana wungu arulan pranyata ketiban wahyu biyen dikon ngarit saiki dadi ratu